Apa ya? Terus. Ya, cah. Rawake nganu. Ini kerjaan deh. Gimana? Ini kerjaan apik ya, bisa di. Waduh. Kalau gue kan kerja lah ora Masih bakal. minggu bayaran berapa? Bayaran ora bayaran nih. Kerjanya apa? Yang ini ndak bayaran aja kayak cilik-cilik. Nah ini kan kerjaan apa tak cari dewi gitu. Apa ini bapak dewi iki? Enggak, kira-kira gue kan belum nyampe. Apa ini? Bacot dulu centok. Nah, mau tamat ya lo rokok itu kira gue. Buat wes buat. Ini Mahal punya. MLD. Mahal punya sono. Di. Gue ngono. Lap. Boleh sih aku. Yo, balik Siap ah. ini yo. Yo, rene iso rene. Gue boleh lah. Enak, ora wani karo aku rek iku boleh lah. Bacot yo. Iya, aku tarawani karo aku ora kok. Enak rawani gue boleh lah dede. Ih, kowe iki apa rawani kok? Rawani ora gua. Ora. Ya gue boleh sih berak. Wes, nak. Nak opo iki nak mau ketel. Nak kau. Hah? Nak kau. Salah ada ya, enggak tak. Kubur. Ya wis tak boleh ya. Ya boleh lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas. Ora tangi lho. Pintunya gone ning brak. Iya, bote poli. Buat apa piye aku nulungi rek lho. Ora. Bolong iki. Kemalahan aku tak tulungi man, mbok kono. Ora. Bu, eret-eret iki lho. Lu tak tulungi tiba lho, tiba. Oh ya, bu tabrak. Ora ono montorku ning kene iso nabrak Lho, piye? lecet. Ora ono, ora lecet kuwi, lecet. Iya, alah. Tulung iki gendan. Oh, tulungi. Tulungi. Ayo. Sik. Ayo. Ayo. Jangan. Sik. Tak nenek. Wis ya. Ayo. Jangan. Aku to. Alah. Ambut. Wah. Ini iso gledak ini bapakno. Ora ro. Lah iso gledak. Yo poroh aku. Lah Memang kok ndi? Aku kok ngono, kok ndi mah yo. Lah, Ngapus ya. karaoke aku ngen karaoke. Lah iki nek iso ngene. Alah, empo iki mang pamani. Roh cewek mang yo ono cewek lewat. Ana cewek lewat mang. Ora. Ngene. Ayo. Sik, lah iki iso ngene. Lah iki paman roh cewek wian meleng ini langsung kecemplung rumah. Ora. Lah nek iso ngene. Yo poro aku, apa jane cewek. Lucu. Apa? Nggak tangi. Eh. Tangi ya, tangi Yo, ya. bener yo. Bener. Apa emang? Apa cok? Mas. Kowe man tiba gino. Emang aku nang endi? Lho, kowe bar tiba re. Nampa. Kok emang ditabrak? Sak rumah aku iya. Lho, Yo, ora. kowe malah Sang ipiku ki aku ditolongi, Dik. Kowe ki karo. Aku ditolongi. Sepurane, Mas, sepurane. Sepurane yo. yo. Tak dino ki mengi. Wah,
tabrak. Sopo iki, Cah? Sopo iki? Assalamualaikum. Salam. Kamu ini ngopo? Tabrakan iki, Mang. Iki atiku. Nyemplung arele. Masih maling jengi no. Ora. Ngomong ora, ha? Iya, Lek. Ora tobat-tobat kan tiba apa tabrakan? Larang arek. Lapano? Aku nulungi re. Wes sapa kowe? Lah aku ngaduk. Aku pengganku karaoke. Golek pintu. Wes aku tak ninggalsi aku. Ndak ah, dalu kok. Lunga lah. Kok. Mana antang saya. Kowe ning kene. Wis bos aku tak lunga sih aku. Jambung lah. Ayo kowe balik ora lah. Lu. Wes ya. Bali aku. Makasih. Kowe balik saiki opo, Ngo?